tekok-tekok. Aja ngisin-ngisin ke ya Yung. Yen to kira-kira kurang. Matur. Lampun matur ning Ronggong nika kethil. Ya aja karo Ronggong no. Lah ngono malah apik, kok tak atur ke ibu. Aku percaya abdiku kabeh iki padha pinter bone lelati ya yo. Rama nglawan ibu apa sing kurang coba. Dahar nglawan unjuk mesti sok caweske to. Kok terus kabeh lunga ki piye? Oh. Ora mangli. Rama rumangsa bombong. Yen sliramu mapan ana ing kaputren kuwi mau disengkuyung kabeh para putri, para abdi sing ing konone tansah lelati marang apa sing mbok karepake. Ra ora ana sing mbok sirik to, ra wis iso seneng to atine. Sampun Rama. Malih menika mboten wonten ingkang nguci wani Rama. Kata yang abdi ingkang kados ngaten menika lho Rama. Iya iya. Kengangeni nggih to. Nek pas dong pinuju padu ngoten kok nggih ngangeni. Nah, wong kabeh iki mugi ya ora disengaja pancen ya wis ngono kuwi yen awor ya padha daredam mentune nene padha pisah ya dadi rerasanan kuwi pas bune kula gile putramu gile ya aja mung kendel wae kok terus lah panjenengan nembe iki mawon pangandikan kalian ingkang putra iya menapa kula nggih nyaruwuwus lain cimboten ayo wis saiki genti sliramu kepiye putramu leh nene nindakake kewajiban dadi wanita pinangka kanggo kaca bergalaning wong sak katemunggungan iki kepiye. Lah panjenengan nak sampun paring dawuh to. Lah yen aku dawuh ora mung dawuh sak madya, ora kaya yen ibune. Ibune ngerti pendak dinane nek aku ra ya sok-sowan, sok netepi kewajiban. Kan ora ngerti to. Wis kono. Sajake kok polatan ki sing rena ngono. Nggih, dawuh ibu. Nggih, kula tak paring dawuh kaliyan ingkang putra. Kepiye pegaweanmu lan anggonmu ajar batik lak ya wis bisa to nggir saged kok ibu menika lho saking pinteripun abdi to ya lah nggih saben dinten dipun wuruki batik nggih sekedhik langkung sekedhik lak mengke saged ngoten lho ibu nggih pokoke sing penting kuwi mau duwe kekarepan karep krentek seneng nggih yen kowe duweni kekarepan mesti wae mengko cepet iso karep kula nggih jane nggih adreng kepengin ndang saged ngoten jane kok ning nggih anu kok nggih pripun surang opo nggih ra diangel kok iya pancen angel ning yen jenenge kowe kuwi mau sregep sinau ing mengkone lak yo enggar bisa to nggih ngaten ibu sampun midanget ya ya kaya ngono kuwi sing ora dikirang pitados to Rama panjenengan iki ya senajan to percaya mengko yen Rama iki kok nggih ngertos nek kula niku ya kurangan engko nek aku ndangu kok dikira wong aku ki ya sing lairke ku ya anakku kok aku arep melune kok ya kok ora entuk ndak nunggu nggih mboten wong ibu ki adane ki sok sugetan ati ketoke gedhe dhuwur ning cupet kok lare kok piyayi sepuh nggih ngoten niku Rama ning yo ora dadi ngopo saking pintere lene momong ramamu kaya ngono kuwi nggih yo ngene bune tes pundi mula aku angin itu mau kalau neng kaputren kene merebeki apa sing dadi putramu si Roro Mangkli
pancen aku arep darbe omong. Kondo, mangri. Terus pundi Rama? Apa sekirane sliramu ki durung duweni wawasan lan durung duweni pemikiran sing ing kene cedhak karo salah sawijining priya, luweh-luweh priya sing bakal arep mbok tresnani ngono ki durung duweni rasa ta nak? Nun sewu menawi ing wedal menika dereng wonten kok Rama. Dupa menawi benjang nggih. Ya. Nggih pamujinipun Rama kelawan Ibu kados ngaten keenggal kula menika palakrama nggih Rama. Kancan Rama duweni kekudangan sing ing kunune duweni putra putri siji wae. Nek mung trima sak-sake iki mau ndak ing mengkene tuwas ngisini-sini ya ta ora ketangkep piye Rama iki temenggung. Okay. Temenggung sing ing kunune tansah minulya kondang ing kaloka. Sapa ta ing Mataram temenggung pasing-singan ki Rama. Rama duwene kekudangan. Besok putraku Sinara Mangkli kuwi menawa kewengku salah sawijining priya, aja mung priya sing sak-sake luweh-luweh mijil saka ing Karang Pratisan. Iki pangudangane Rama. Besok putraku Rara Mangkli iki bisa urip sing mulya ngluwi bapake. Derajat lan pangkate iso nduwuri bapake ora mung sak ngisore. Iki pangudangane Rama. Sak ora-orane iki ya sentana dalem munggahe ana ing Pararaton. Iki panjangkane Rama. Kekudangane Rama besok putraku Rara Mangkli iki upamane dipundhut salah sawijining priya iki besok sing duwe palungguhan sawane ratu. Nah kuwi. Ramane. Nuwun sewu lho, Ci. Ji sampun limrah. Yen jenenge wong tuwa duweni anak wadon, duweni kekudangan niku ya lumrah. Ning nggih sampun kebacut ngoten niku. Penjangka panjenengan ki keduwuren. Saatasipun panjenengan menika tumenggung duwe anak wedok. Ning jojo terus kepengin duwe mantu ratu. Panjenengan ki padha wae lho nggih. Padha wae jenenge kok arep ngeranggeh kok ngeranggeh sing dhuwur kena ning aja kebacuten mengko ndak dadine ora becik ngene iki wong wedok kuwi ning endi papane ning endi panggonan yen dijak mbat-mbatan jak mirunggan jak rembukan sing nuju ing prayoga ya dadake kaya ngono kuwi. Iki ngene lho ya. Mboten wong jenenge wong kuwi mau nek duweni kegayuan, dhuwur-dhuwur kena, ning mengko entek-entekane ndak tiba. Ngelingi to, panjenengan iki kudu emut. Ya. Ngono ya kena. Umpamane sliramu kuwi ngelingake marang aku, ya ora dadi ngapa wong kuwi mu bojo. Menawa ana klerune kuwi menerke menawa ana alane sing becike sliramu kuwi wis pas lumrah iki ora dadi ngapa ning kabeh panjangka kuwi dijangkah lah dijangkah kanthi murwat ning kanggo rumangsaku kuwi wis murwat lah duweni panjangka lan dijangkah kuwi mrene mung panjangka cendheke ngapa de panjangka sing dhuwur ning yo aja kebacut. Ngono. Lah nggih no. Wong sak atase panjenengan kuwi mau temenggung. Kena. Okeh wong jenenge duweni panjangka sing apik. Oh ya. Ning ngene ya, Bu Nik. Wong wadon iki nggone ning mburi. Terus? Dadi yen ana apa-apane wong lanang sing duweni omong lan rembugan sing kaya ngene iki, okeh sithik iki mbok ya melu nayogyane. Ra ya ngono to, Nak. Okay. Panjongkane Rama kuwi becik, panjongkane Rama kuwi mung mulyakake sliramu, mbahagiake awakmu, men aja dadi wong sing ora kepenak ati keserakat aja nganti, kepenak uripmu, ngumpuli bapak lan ibumu, ra ya ngono to. Menawi saged kados ngaten Ibu,
menika lak kang paring Gusti nggih to. Lah badhe kados pundi kemawon, kula nggih namung manut. Nah, kena duweni panjangka, dhuwur kena ning aja keduwuren. Ngelingi to, kahanane kaya ngopo? Palungguhane iki apa kok duweni gegayuhan sing ora kanyono ngono lho nduk karepku iki. Ya. Nggih. Wis, kuwi gampang. Perkara awakmu ku ora pati sarujuk monggo, sing mbeng penggalian sik luwih dhisik. Sing baku iki bakal aku arep netepi wajib. Mengke ndak kedadeane niku ora becik. Ya. Duweni kegayuan sing ora katono ngaten lho ramane. Yes, masa bodho iki penggalih karo putraku pikirin lho. Bapak arep netepi kewajiban nindakake timbalan rasa dalem Kanjeng Pangeran Sepuh. Ing atus-atus ki Rama. Ing atus-atus. Ning sampun kelabuk lho iki. Sampun ngatos kelabuk. Seneng yen jenenge putraku kuwi mau ing besuke entuk bojo sing genah ning yo ora kudu kaya ngono to nini ora kudu ratu ning penggalene Rama menika adreng lho ibu aku kencah ngaten menika lajeng mesti ngendikane ramane aku ngerti sampun sampun iki kebacut keduru tak yo engko kedadiane ora becik. Marang kabeh para sentana nayaka mudune marang kawula kang padha nyestreni bakal jumeneng agung ing negara Mentara. Pangeran Suryadi lan sira pangeran timu. Inggih kula. Jeneng para uga wis sumadya ana ing Pandhawaku ing Mentara. Aku bakal murwakani jumenengan agung ing Kasultanan Mentara. Marang kabeh para adipati brangwetan dawuh dalem Kanjeng Pangeran. Jeneng para wis padha arawuh ana ing Pandhawa Agung ing Mentaram. Sanajan to mung layang iberan mung dlancang sak suwek nanging jeneng para kabeh padha ngestreni lan nyendikani sowan ana negara Mentar. Temang maloyo sabdo dalem jeneng Pangeran. Sira dadi tuwa-tuwa ngganing kabeh para adipati ing Brangwetan. Yen to sangka pamawasira kang menang nglintir ke Prabon jumejer sultan ana ing negara Mentaram kuwi sangka pamawasira sangka sewelebat tunagung samudra pangsami selajanto kula kapering tebih wonten ing Mentaram tunyung wonten ing Sampang Madura. Jeneng Pangeran saking memanggi kula awit putra dalem ingin dua pias perdo, namun Kanjeng Pangeran Suryadi pramilo ingin lingter kawi bawan wonten negari aku Mentaram, namun kesudah dalam Kanjeng Pangeran Suryadi. Koyong, semuanya sabdo timbalan, songkom pamawasiro sopo kang menang lingter ke Prabu, menikol res. Ngendikanipun sedaya para hadipati wonten negari utawi hadipati saking Brangwetan
tapi pun keng putra ingkang midil werda. Kaya ngerti. Somalewa Jangrana kepiye sangka panemune? Menike. Menawi kula sampun trep menawi Suryahadi, Pangeran Suryahadi ingkang dados punjering paprentahan wonten ing negari Mataram. Kaya marang sira tumenggung pasing singa. Pun dalem sewu. Gandeng jeneng paraga kalebu saka guru negara Mentara. Ora ana klerune yen to aku mundhut pirsa. Kang pas lan trep nglintir keprabon ing Mentaram sapa sangka pamawasir? Kanjeng Pangeran dangu dumateng tumenggung pasing singan buk bilih ing mangkinipun atur kula kirang leres lan kirang trep kula nyunageng ing pangapunten wonten ngersa panjenengan dalem Kanjeng Pangeran alo ing sedaya para kadang bupati Brang Wetan nyarujuki bilih palenggahan wonten ing Mataram pemerintahan ing kengasta panjenenganipun Pangeran Suryadi. Nah, nuwun sewu. Rikala semanten panjenenganipun Kanjeng Sultan Agung Remuhun saderengipun kondur ing kasedan jati kula mangertosi piyambak bilih tansah cecaketan kalian tiang-tiang Walandi. Sedaya kala wau sampun dipun ayogyani menawi Walandi menika sampun mangkepat dados tunggal ingkang kesu panjenenganipun Kanjeng Sultan Agung luwih-luwih sasampunipun sedha putranipun Kanjeng Pangeran Suryadi menika ugi dipun sekolahaken wonten ing manca wonten ing Nederland ugi wonten ing Walandi. Bener. Pendalem sewu menika. Menawi mangkinipun dipun lenggahaken wonten ing damparing Maison Danuing Mataram ngesui sedaya para kawula lan sentana ing Mataram napa ing mangkinipun pemerintahan menika badhe kidal. Awit menapa? Sesulang-sesulang kala wau saking pat mancanegari. Sesulang-sesulang kala wau purung tan purunga nunggak semi kalian ramanipun Kanjeng Sultan Agung. Monggo. Menawi kula kok kirang prayogi lan kirang meranani bilih panjenengan Kanjeng Pangeran Suryadi menika lenggah dampar wonten ing Mataram. Pawatanira? Nggih. Nggih menika. Anggenipun mundhut paucal menika wonten ing Brang Kilen, wonten ing Walandi lah menika. Pernatan-pernatan yang mangkinipun dipun tumpang suh. Sedaya para sentana kawula anggenipun nanggapi kirang pono. Kamu kok wonten ing tanah Jawi, wonten ing pribumi menika, panjenenganipun Pangeran Alit menika sampun ngilut kasusastran Jawi. Pemerintahan Jawi menika sampun pono. Menawi kula prayogi, menawi Pangeran Alit menika dipun legahaken dampar wonten ing Mataram. Menika menawi kula punten dalem sewulih menika. Yen sangka pamawasira jago kang wenang lintir keprabon kuwi ana loro cacahe Suryahadi lan Pangeran Timur. Iye. Pasing singa. Dalem. Yen to pawataniro. Yen sing jumeneng ratu utawa sultan ana ing Mentaram ki Suryahadi siro ora sarujuk jalaran pasinaon lan pangertene sengko negara londo. Mekaten iki. Nanging ngerti yo. Apa to sebabe Suryahadi kuwi disekolahake ana ing Nederland yo ing negara londo. Ngerso dalam Kanjeng Sultan duwe gegayuan. Jalaran negara londo muno negara kang wis maju
kaweruh utawa ilmu kang wis karasuk dening Surya Hadi tundhon wekasane bakal disawijekake marang budaya Jawa. Ing mangkone dimen budaya Jawa kuwi mau dadi adiluhung mergo kacampuran kawruh-kawruh kang wis maju pasing isinya. Nggih. Ngaten nggih saged. Nanging kirang pas. Sinasa kados pundi kemawon ing mangkinipun kirang pas. Pernatan pemeratan lan pemerintahan menika dipun campur adukaken ndadosaken bebingung sedaya para sentana nayaka kawula luwih-luwih sedaya ingkang mapan wonten ing Karang Pradesan. Monggo. Alit. Katimbalane yang. Iki aku mundut sengko perentulan kerenteking manahmu saumpomo ingkang Raka Surya Hadi kang jumeneng sultan ing negara Mentaram apa sekirane Pangeran Timur kuwi sarujuk lan lila legawa yen to ingkang Raka kang jumener sultan ana ing Mentaram eyang menika linangkung wegik lan wicaksana. Menawi eyang yang kagungan wawasan, kula tansah sarujuk eyang. Ya. Ini. Saur kukilaning kabeh para sentana nayaka ing negara Mentaram, condong yenta Surya Hadi. Kang ingin kono menang lintir ke Prabon. Makanya ini. Nggak umpama aku ndelak mongso dalaran aku mesake marang panguripaning kawula ing negara Mentaram yen toro enggal-enggal ana sing meranata mulo Surya Hadi inggih kula saumpama jeneng para kepareng kapiji nglintir ke Prabon ingkang rama swargi minangka pengayoman ing negara Mentaram apa sekirane Surya Hadi ora bakal duwa utawa nampik kanugrahan iki punten dalem sewu kanthi saur kukilanipun sedaya perkara Karang Dipati sedaya kala wau kula namung tansah ngestakaken dawuh menawi ata ing mangkinipun kula kedah lenggah gambar wonten ing Mentaram kaya kula mboten badhe suwala malih. Matur. Kanjeng Pangeran. Pasing sing. Menawi ngeri kalanggan menika katetepaken ingkang lenggah dampar menika Pangeran Surya Hadi. Selanipun pesangsingan mboten badhe sowan wonten Mentaram. Pasing sing. Demang menawi mergo pasing singan kaya ngono jalaran dheweke duwe rasa sumelang yen to ing mangkone kang rat pradata Ki Surya Hadi banjur kawicaksanane ora kawicaksanane adat ketimuran nanging adat Walanda dheweke kaden perkara kuwi mulo gandeng wis ana golong giliking kabeh para bupati brang wetan brang lor sak kukuban ari kalenggan iki aku netepat yen to kang wenang lintir ke Prabon ing negara Mentaram ora ana liya sak liyane Surya Hadi wis tak kendam kepiyake para pratangga kanggo ngestreni jumeneng. Oh, lho. Nggih. Ayo. Ayo iki dibuka. Jang rono. Ayo maju, Bos. Surya Hadi. Oh, iya. Pamuji iki. Inggih, Kang Bos. Iya, iya. Buka iki.
aku ya. Ya. Suryo soho panjenengan para kadang dipati kang saking Blambetan inggih Yayi Pangeran Alit inggih nelakke gung panuwun ingkang datan paupom ewon dene kula kepareng ngasta kawibawan tunggal wonten ing Kasultanan Mataram. Kejawi saking menika panjenengan sami pareng kula aturi anek seni agen kula ngasta wonten ing Mataram mboten wonten sesambetanipun dumateng sedaya para walanti senadyan to agen kula wonten ing negari walanti menika namung ngudi dumateng pasina awon guru agung Tuan Hokendor ingkang sampun paring piwucal dumateng kula. Inggih. Nanging pranataning Mataram sak menika benten kalian pranataning Walanti. Tetep kula ngugemi dumateng priyagung luhur. Neti pranatan ingkang sampun kapat sak wonten ing negaring Mataram. Kula badhe ngrungkepi bumi Nuswantara ing negari Mataram. Ngaten iki. An menehin kabeh para kadang bupati. Iyi. Yen to Pangeran Suryadi wis kepareng lenggah minangka pengayoman ing negara Mentaram ora ana tinone aratu sesebutan pangeran. Oh ngeten iyi. Gandeng wis lenggah keprabon ing negara Mentaram yen kabeh padha muwus lan ngaran Sultan Suryo Hadi Mentaram. Yang minangka kekancingan kegiatan anggen kula ngrenggani Mentaram. Nggih, Kanjeng Sultan. Namung kemawon kula badhe nodi dumateng kadang kula pun Pangeran Timur. Yang Pangeran Timur. Katimbalan Kanjeng Sultan. Sakwise ingkang slira nglenggana lan legawa penggalimu pun kakang kang jumeneng disiki lenggah dampar maison danu pun kakang mundut marang prasiam piye anggonmu ngrungkepi ing Mataram aku Alit ya pangeran gelarku ing Mataram prasetyaku disekseni para nayaka ing Mataram. Aku bakal melo ing Mataram ngrungkepi apa wae sing Mataram sing gawe rusuh, gawe rusak, sing gawe ora bener, aku sing dadi peteng. Menika prasyanipun kadang kula pun Pangeran Alit. Kula ingin dados pasukseni. Yayi katimbalan tau sajak paman temenggung pasingsingan ora rena ing penggalih yen to pun kakang kang jumeneng ana ing Mataram mula kandiki bot kareputan kang tetermane ing Mataram tak pasake marang sliramu nyuwun pamit marang sira Demang Malaya somolewo jangerono abe nggih ndakno si pasingsingan. Oh ngeten iki. Sniko. Bareng ngeten. Eyang Kanjeng Sultan sak samripun
Andika jumenengaken kula ing Mataram. Kados dening Kasultanan Mataram tasih kemulan pendhung kang amendan. Pramila ya, keparenga kula minggah wonten sanggar palayanan. Monggo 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 Kanjeng Sopo ya.